Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadrat Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Innama kana min masyarik radhiyallahu anhu wa Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Sayyidut Taifah Al-Junaid bin Muhammad rahimallahu ta'ala, man fataha ala nafsihi baba niyatin hasanatin fatahallahu alaihi sab'ina baban min abwabit taufiq, wa man fataha ala nafsihi baban niyatin sayyi'atin fatahallahu alaihi sab'ina baban min abwabil khidlan. Wa fil asar rubba qalilin kassarat hunniyah wa rubba kasirin qallalat hunniyah, yakni rubba qalilin minal amal kassarat hunniyah as-salihah wa rubba kasirin minhu qallalat hunniyah al-fasidah. Niki tasih bab napa ndek dalu kula tengene nggalu niku cerita bab niat nggih, napa bab niat. Bilih niat menika ngibadah ingkang boten wonten campurane semut ireng, alias boten wonten campurane riya nggih, niku napa niat. Pokoke ngibadah sing ora ana campurane riya niku sitok napa niat. Nek niku perkara sing apik, ibarate jenengan niku umpama nandur wiji sing apik, tukulane biasane yo apik. Iku nek nangone donya niki. Lah tapi nek niat niku perkara sing iso ndadekno langgenge jenengan iso nglakoni kaapian, iku sebab sampeyan niku duwe apike niat. Mergo zaman perang Badar niku Sayyidina Utsman niku mboten nderek perang Badar. Ada beberapa sahabat sing mboten nderek perang Badar. Tapi karo Kanjeng Nabi, Sayyidina Utsman dibagi ghanimah. Ghanimah niku napa? Bondo jarang perang. Padahal ogah melu perang tapi diwehi apa? Diwehi bagian. Sebab apa? Sebab panci niate duwe ning krana keadaan sing ora iso Sayyidina Utsman melu perang. Ya, berarti kalau dewa niku secara ganjar wis wagi. Kalau berangkat ke omah niku jam berapa? Jam 4. Jam 4 aku. Niat ngaji. Ya, niat ngaji jam 4. Jadi mulai jam 4 mau sampai saiki hitungane wis ngaji terus aku ya. Mergo wis diniati jam 4. Mula apa jenenge rubba qalilin, akeh perkara sing sithik amale ning diakehno amale sebab apike niat. Ya, dadi jenengan niku pokoke niat sing apik, pokoke niat sing lurah mong padha ngene. Iki lak umpamane aku dadi lurah dadi bupati tak bangun kabeh. Paling ora niate wis apik. Aku nek yo boyo ora garap. Jadi perkara sing sithik iku ganjarane iso akeh sebab niat apike niat. Semono uga akeh perkara sing mau amalno bakal sithik sebab ora anane niat. Saiki tak critani. Kalau dewa kalau balurah disate, mangan sate wegi, ngono pirang-pirang tusuk. Ya,
Iku beda jenengan mangan wagi tapi tanpa niat iku akibatnya sithik. Nggih, akibatnya napa? Sithik. Tapi nek jenengan sithike mangan nek mau cemplungi karo niat sing apik iku malah ndadekno mangan sate iku minangka ngibadah sing afdol alias utama. Mula zaman biyen wong tuwa-tuwa biyen ngene kitab kene dipun terangno kana salaf yu'allimuna auladahum an-niyah kama yu'allimunahum al-fatihah. Jadi wong biyen-biyen iku nek ngajari anak-anak iku ngajari niat karo ngajari Fatihah iku padha. Padha iku maksud piye? Ya Fatihah di bulan baleni, niat ya di bulan baleni. Jadi sering-sering konduk nucung melaku sak melaku lambarono kelawan niat sing apik. Senajan iku mung nyatekno mok pirang tusuk, nek mok niati sing apik, iku dadine raketeng rong tusuk, iso dadi ganjaran sing gedhe. Yo, kalau sampean iki ngaji, ganjarane paling gedhe. Tapi nek ngajine krana gak ono niate, mung krana keadaan. Keadaan iki maksude wah cah ono ngaji gak perlu ngaji. Iku jenenge krana kan. Lah ngono ku jenenge yo entuk ganjaran tapi sithik. Nggih, mula di sering niat sama nyekel bojomu niat. Nyama apa jenenge mara nenggone tanggane niat silaturahim macam-macam supaya amalan sithik iki iso dadi akeh sebab anane ya nggih fa yaquluna al maulud ma'a khurujihi ma'al maktab. So pokoke pesen nang biyen pesen nang kiai pokoke nek mlaku sing tawadhu nek mlaku bitawadhu'in wasakinatin nek mlaku sing tawadhu niat ya di bulan baleni. Kowe nek roh ana masjid kebuka lawange tutupo. Nek ana musala kebuka lawange apa tutup supaya apa ora ana apa pitik sing nelek. Delok iki ulama-ulama biyen. Kowe nek mlaku aja jelalatan, Cung. Niati sing apik. Nek ana ri nang dalan singkirno, aja malah mok tengah no ngono iku seneng biyen ringan. Artine sesuatu perkara sing mubah, sing diolehno. Kaya mangan iku perkara sing olehno. Kaya ngombe perkara sing diolehno. Kaya turu perkara sing olehno. Sampeyan ngombe, sampeyan turu, sampeyan apa jenenge iki nyingkirno watu nang dalan. Iku nek mok niati apik dadine ibadah sing utama luwih afdol ya timbang ibadah sing niate kur ora ono niate sing apik. Jadi kalau mamane jenengan mangan ya mangan sate mangan sate sebab mangan sate iki nek ndadekno apa jenenge ngibadahku tambah semangat tambah kenceng. Berarti mangan sate itu sesuatu sing diperbolehkan sangat-sangat ganjarane gede. Cara sampean dalu-dalu ngene iki mangan dalu. Delalah pas mangan ku duwe angen-angen, tak sesuk tak poso pisan cah. Di mangan ini iki lho, mangan sarimi, mangan sak sendok rong sendok iso ndadekno perkara sing luwih gedhe apa jenenge nilai ibadah timbang posone. Ya sampean mangan iku mumpung mangan ta iso tanggane poso umpamane ngono. Mok ngono tok. Iku wis iso ndadekno ibadah jenengan kudu tambah tikel mati to. Lah saiki pertanyaane, Mbah, pripun niku? Kok ana malaikat roh le nyatet iku piye ceritane? Padahal niat nunggone ati. Terus piye? Wong sing roh ati ku mung sinten? Allah karo kawulane. Dadi Mbah Lurah iki ngunek-unek apa ae malaikat gak roh. Sing roh iku mung Gusti Allah. Terus piye cara kok malaikat iso nulis nek niat iku khairun min amali, bahwa niat ku luwih apik timbang amali. Jadi ceritane ngene.
Dadi nalika ana kawula duwe niat apik. Nalika kawula iku duwe niat apik. Ujug-ujug kok nggone awake iku malaikat mambu perkara sing wangi. Jadi kalau Mbah Lurah mau niate pengen dadi bupati bangun dalan, oh ujug-ujug wangi niku wonten niku. Nah, nggih, malaikat roh. Oh, iki berarti Mbah Lurah lagi nglakoni kan. Pan niku dikane ngono nggih. Dadi niat sing bolak-balik. Ya sama niat mlebu iki lho ya ngaji, ya golek mangan, ya golek macam-macam kan apik kabeh iku. Lah iku niate engko iso apa ganjarane tumpuk. Jadi wong lagi niat apik iku ana ambu wangi sehingga wangi mau diambu karo malaikat mambu langsung ditulis ke apian. Semono uga nek ana wong duwe krentek elek, niat elek, ya niat elek. Iku piyambake bakal ngetokno ambu sing kaya batang. Sehingga malaikat roh, oh berarti iki niate elek iki wis semut ireng kabeh. Wah yo iku semut ireng. Jadi ngamal nek ora ikhlas iku semut ireng. Kalau ngi cerita teng ngene nggalu napa temu kok supek kula. Jadi ana Nabi Musa niku gadah di eranya Nabi Musa iku ana penceramah. Penceramah ku sithik-sithik ngomongnya jarene sinten Nabi Musa ngene, jarene pangeran ngendikane ngene. Sithik-sithik iku ngomong iki kok nggone agama. Wes barang siji mangsa tiba-tiba penceramah hilang, gak ana jejaknya, ndak ada jejaknya. Lah pas Nabi Musa iku munggah nang gunung munajat. Zaman biyen ku mesti nang gunung ya, mesti nang gunung utawa nang panggonan sing banyak ditetepno karo Gusti Allah ora kaya saiki. Jadi nek zaman biyen zaman umat-umate sadurunge Nabi ku cara salat ditetepno nang gone daerah kene nang gunung kene. Ya wis kudu ngono terus. Cara sama nang gone sawah dilalah kok kecer salate ora iso salat nang sawah. Kudu balik nang gone panggonan yang ditentukan karo Gusti. Beda karo saiki ngedhos saya iso salat ae ya nek gelem tapi ya lah ya kadang-kadang iku ora sarongan katoke dibredelno ya ana kelas kabeh ya ora apa-apa sing penting artine gampang perkara sing sane iku digampang karo Gusti Allah jalan ben ngono. Jadi Nabi Musa iku tau munajat. Barang pas munajat iku ana wong sing sowan karo nuntun babi. Jadi ana wong sing sowan karo nuntun babi. Lah wong sing sowan iki mau kandha, Mbah jenengan emot ceritane ana wong sing lagi viral, sithik-sithik mesti nyebut jenengan, sithik-sithik nyebut jenengan. Ya aku krungu. Ya terus piye sae kabare? Kabare sakniki niki Mbah niki lho sing kula tuntun niki ya Bang. Babi. Iki lho tak tuntun iki wong sing sithik-sithik apa jarene agama, jarene Al-Qur'an padahal tujuane semut ireng. Tujuane apa? Tujuane supaya dene adol agama. Nabi Musa ape ndonga karo Allah, muga supaya dekne dirubah sangka babi balik menungso. Sadurunge ndonga Nabi Musa Allah wis kono. Kowe ora usah ndonga sing aneh-aneh. Oke tak critani wae nek wong iku senengane adol agama. Ngaji supaya ben dihormati, ya nulung wong supaya dipuji. Iki jenenge amalan-amalan sing iso ndadekno awake dhewe dadi babi. Berarti ora ikhlas. Kenapa nek ora sampe ikhlas ngono kuwi? Mergo niate kurang kuat. Kapan niate kok kuat jenengan lakoni agama mesti kuat. Ya ndelalah. Ndelalah iku ya kuat. Iku nek sampean niate tenan.
Yang kok nek dalu tengene gandu kondo. Wong kaya ngaji lho ngaji. Niate kok gak tenanan. Wis agak suwe mesti bosen. Saman kok niat orang ngaji tenan, niate mung krana sultan karo Mbah Lurah umpamane ya. Umpamane kita critakno lah cetakno ae iki ya. Niate gak karo ngaji nyel. Alah ora suwe mesti bosen. Kok nek dalu nyeritakno ngandakno sampai kula gadah kanca anak buah kaji Roni lho, tak boleh sapi. Benar. Rahmat iku buka warung apa jenenge? Warung apa iku lho, lele warung lele ya. Ya wis laris, tapi ora suwe. Jebule tak takon-takono ku ya, apa aja aku suwen karo bose ora melu piye, ape gak buka warung piye, ape buka warung pancen aku ora patek sen. Ya mau pirang dina ngono saiki wis mangkrak maneh ya. Artine niat iku penting kanggo apa ngistiqomahno apa amal. Nggih niku dadi niat nggih. Makane rubba qalilin kasarat dunia wa rubba kasirin qallalat hunniyah. Jadi amalan sing gedhe iku bakal dadi cilik sebab eleke niat. Semono ke amalan sing cilik-cilik sing mubah. Ya, mubah iku maknane perkara sing cilik-cilik. Ngombe kopi, mangan sego perkara sing cilik-cilik. Iku nek mok niati sing apik, sak sendok ngombe kopi, nek sampean niati muga-muga iso dadi pikuatan kanggo salat bengi, ngombe kopi iki dadi ibadah sing utama. Nggih, mangane belajar niat terus. Sering-sering apa dilakoni napa ni? Nggih niku ngendikane para ulama. Man fataha ala nafsihi baban niyatin hasanatin, fatahallahu alaihi sab'ina baban min abwabit taufik. Mergo ngendikane sapa wonge sing niate apik, sapa wonge sing niate apik lillahi ta'ala, fatahallahu alaihi sab'ina baban min abwabit taufik. Wong kok kapan niate ku apik, Gusti Allah bakal buka 70 pintu taufik pertolongan saka Allah. Kaya umpamane sampean niku apa duwe niat tanggek madrasah supaya wong do iso ngaji. Niat iki apik. Kowe lagi niat ngene iki sing apik. Ora mau campuri ambek semut ireng ambek riya, ya. Gus fatahallah, Gusti Allah bakal apa jenenge buka pintu taufik pitung. Makanya zaman Pak Soekarno, nanti cerita nggih jenengan, nanti pirang nggih Pak Soekarno nalika pas lagi kolep-kolepe nang Indonesia niku. Ya mbak niku malah bangun apa itu Mbak? Monas. Nggih, bangun Monas ana masih bareng. Kenapa kok malah bangun Monas orang bangun masjid Istiqlal? Istiqlal yang mangkrak, malah sing dibangun apa Monas. Mergo Presiden Soekarno ku keroh nek kira-kira niat apik bangun masjid iku mesti ditulungi Gusti Allah. Ora nek gak ora dadi masjid iku ya. Niatmu apik ora nek ora dadi. Mulane nek sampean kepengin nunggune kene ana wong ahli ibadah do akeh, niate digedhekno supaya wong sing ngaji ya gedhe. Nggih, supaya sing ngaji gedhe akeh. Gawe apa jenenge gawe panggonan supaya wong do iso ngaji, gawe ngene iki musala karomah supaya wong do iso ngaji. Niati sing apik sampean bakal ditulungi Allah 70 pintu taufik. Yo mbah piye nulungi awake gak roh. Kowe niat isih sing apik. Nggih niku ngendikane ulama. Wa man fataha ala nafsihi
baba niyatin sayyi'atin fatahallahu alaihi sab'ina baban min abwabil khidlan. Tapi nek mau wale kok sampean duwe niat elek. Elek iku berarti sesuatu sing ora krana Gusti Allah utawa apik ning ana campurane sakliyane Gusti Allah. Ya, niat apa jenenge niatnya lurah supaya untuk bengkok. Menunggu ora paca apik sini. Ya, itu berarti kecampuran. Sampai niatnya kan kecampuran. Kok sampai niat elek? Gusti Allah bakal buka pintu-pintu apa jenenge 70 pintu keinoan. Bakal ino sampai. Wis tak konangan wis nggih, mesti konangan. Mergo jarene iku apa jenenge wong ngaji kapan niate kok ora apik tenan wis tak suwe-suwe mambu. Wong malaikat mambu. Sama nglakoni apik karo wong sing ora mok niate tenang. Suwe-suwe lho dene ra konangan. Nggih, sampean guyu ambek wong ora krana ikhlas, ning krana macem-macem. Engko mesti konangan. Ora usah kuwatir. Nggih. Makane kaya polisi, kenapa kok mesti nemokno apa iku jenenge? Menemono target pembunuhan macam-macam. Ya mergo iku pitulungane Gusti Allah. Niat kok kapan kok elek. Wong jenenge batang kok pilih batang. Batang dibuka karo Allah, 70 batang. Sapa sing ora Ya. Pokoknya ngono, pokoknya sampean ngono wis mangkane apik ambek wong wis apik-apik wae niati sing apik silaturahmi. Mau campuri saiki wae wis ora usah kuwatir. Bakal kebuka cacatmu. Ya alimas sirri minna la tahtiki sitra anna wa afina wa'fu anna wa kullana haitsu wis kadung ditutup karo Allah, aja sampean buka. Sampean pengen nutup aibmu, tutup kelawan api ini. Ya Mbah Salim teman lagi Mbah Salim juga. Niate ku bener ora karo, tapi tak critani yo. Tak critani biyen dekne ku urung kepengin kaji. Mbok piye saiki ujug-ujug kaji. Lho kok delalah iku meh bareng karo bojone. Lho, laki iki lho daftar. Ora kira Mbah 30. Insyaallah mosok ala Sayyidina Muhammad. Bojone wis jaman biyen. Ya krana menawa wae sebab barokah niat kuat. Ya niate menawa ya pengen kaji nomor loro pengen